Assalamualaikum. Sing teko in ear monitor. Gone Mas Bebek kulo iki. Sisteme piye, Mas? Sisteme iki lho. Sisteme nganggo suara. Iki lebone kuping to. Lah iki njelok output mixer. Tinggo individu. Global iso. Aku ora mudeng jelasno. Gak mudeng aku pas sing genah. Aku nyoba Mas. Triple driver, tribu wave audio. Wave audio monitor. Kanggone apa fungsine? Ben gak nesu karo tukang tip. Ora apa ae dadi wis kaya gitu. Kadang kan monitor kurang maine. Laleh masang piye? Ya tergantung situasi yen. Yen akselerine sound oke turah ya minta audio sapa sound. Yen akselerine sound habis ya wis copke keyboard. Iso efek. Tapi kuwi nggone iso apa kuwi ngrungokne gole dhewe to. Ya, tapi kan ya yen detail kurang kan kadang monitor detail kurang ya amun ngene sitok-sitok dipasang sitok-sitok tek ya nggae ngrungokke instrumen liyane ngono to. Oh iya. Dadi keyboard dhewe sedaya krungu dengan jelas. Cuman Ardoyo kan mesane kancane kurang. Ya bener. Terus nek aku ndek ben nganggo headset biasa. Ya iki recommended. Pabe. Iki sing apa flat enek seri telu kanggo bass enek kanggo iki sing cenderung gawe yo live yo mixing audio. Berarti nek kaya nopan ngene iki nganggone sing bass. Bass enek sing seri bass. Nek kaya keyboard yo nek ngene iki. Kaya keyboard kok yo kaya kuwi flat audio 3 3 versi. Engko link Shopee tak cantumke ning deskripsi. Buka IG-ne Web Audio Monitor. Oh, Web Audio Monitor ya IG-ne. Iki lho. Jaluk kanon ning monitor, Mas, jaluk kabel. Oh. Web Audio Monitor. Oh, gak fals. Kowe aku ngene tetep. Ah, kuwi di anu kuwi ning kono. Kuwi bekas anyar, Mas. Ya anyar to. Anyar apa? Kok tak mbok gorang, Mas, Bu. Mbok gorang. Ya wes, kok karo anu engko. Gonen sik. Kok aku tak melu tuku. Insyaallah, tapi nek cair YouTube. Nek jaman go mikro kaya aku go anu. Ini enggak iso. Pun wae. Pun mana kasih volume rendah. Nek jaman go YouTube, go YouTube, go mikro kae, go headset biasa, nih, iso. Iya, mikro headset biasa kan iso. Pon headset biasa. Lah iya. Jadi kata ini kebut iPhone, jadi headsetnya kayak kabel cas seneng.